Inilah 3 contoh ucapan bela sungkawa dalam bahasa Jawa yang sopan. Contoh yang pertama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Keparmatur kula sakeluarga utawi sak rombongan derek bela sungkawa awit sitonipun almarhum utawi almarhumah. Mugi-mugi sedaya amal kesayanganipun dinampi ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dipun ngapura sedaya kelepatanipun serta keluarga ingkang dipun tilar tansah dipun paringi kesabaran, kegiatan lan ketabahan. Lan mbok menawi kula nggadahi kelepatan kali almarhum utawi almarhumah arupi menapa kemawon, kula nyuwun agunge pangapunten. Jawab semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Contoh yang kedua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keparmatur niat kula sepisan silaturahmi nomor kali derek bela sungkawa kanthi sitonipun almarhum utawi almarhumah. Mugi sitonipun diparingi sito ingkang husnul khotimah, dipun tampi sedaya amal ibadahipun lan dipun ngapunten sedaya kalepatanipun. Kapungkasan mbok menawi kula nggadahi kelepatan kali almarhum utawi almarhumah, kula nyuwun agung pangapunten. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Contoh yang ketiga, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keparmatur suwan kula sak rombongan dateng panjenengan sakeluarga sepisan niat silaturahmi ugi nderek bela sungkawa kanthi sitonipun almarhum utawi almarhumah. Mugi sitonipun dipun paringi husnul khotimah, dipun panggenaken kanthi panggonan ingkang mulya lan keluarga ingkang dipun tilar dipun paringi kesabaran sarta ketabahan anggen nampi qadaripun Allah Subhanahu wa taala. Kapungkasan menawi anggen kula sesrawungan kali almarhum utawi almarhumah nggadahi kelepatan menapa kemawon, kula nyuwun agunge pangapunten. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.